Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten punggih, ngeten Pak nggih. Kula dereng wani ngomong. Nek dereng genahke pengomongan. Soale napa? Wong ngomong niki gampang, tapi aja gampang ngomong nggih. Nggih, wong ngomong niki gampang, tapi aja gampang ngomong. Lah kula nggih dereng wani ngomong nek dereng genahke pengomongan. Soale napa? Nek jenengan omongane ora genah, ya mesti kena musibah. Le kena musibah sebab omongane ora genah. Ora muni alhamdulillah. Senengane meri mbek bandane sebelah. Kuwi cepet dadi jenazah. Ning nek omongamu genah, sithik akeh muni alhamdulillah. Lelah ora meri karo bandane tangga sebelah, ya bakal uripmu entuk berkah saumpama dadi jenah. Zah manggon ana alam bar. Zah somben ya masuk jannah. Nggih. Lah sowan kula mriki ngajak jenengan tak jak ngomong sing nah, sithik akeh alhamdulillah. Lah aja nganti lali ngibadah. Apa meneh kowe nyonyah tukang ngetokke sirah bocah. Lah nek sing nyonyah tukang ngetokke sirah bocah wae ra tau ngibadah ya mesti bocahe kan bermasalah ya Ri. Iya. Bener mboten? Mula jenengan kula jak ngomong sing kula tak takon riyin nggih. Mengke nek jenengan jawabe padha kalih kula, kula nembe purun ngomong. Nek jawabe beda, kula mboten purun ngomong. Maksude kula napa? Niate santri kudu padha mbek niate kiai. Niate kiai ya kudu padha mbek niate santri. Arepa kowe camat nek ngaji kalih kula jenenge santri. Lurahmu jenenge ya santri, wong akeh pas ngaji karo aku. Iya. Nek pengajian niki mesti omong-omong. Ning nek omong-omong urung mesti pengajian. Sing ajeng kula takokke jenengan sami tok rewangi diprok enten mriki niki. Jenengan ngajak pengajian apa ngajak pindah omong-omong? Ki digenahke sik. Ngajak pengajian apa ngajak pindah omong-omong? Nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Sebab undangane ngajak dikon ngekei pengajian. Mboten enten undangan pindah omong-omong kira ana. Berarti jenengan kan ngajak pengajian toh? Lah nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Tegese niate kiai padha mbek niate santri. Gitu maksudnya aku. Pengajian nggih? Bedane napa ngaji mbek pengajian? Kok do meneng wae iki karepe piye? Jare sampean ki ngajak pengajian, aku kan ora ngajak ngaji. Lah bedane ngaji mbek pengajian ki apa? Alah mbah ri. Nah aku ngerti kan ra ngundang kowe, ngoten ta? Gandeng jenengan ora ngerti kon lunga ngaji ya ben dikeki ngerti. Engko nek wis dikeki ngerti, nek ana wong takon kowe kan iso ngandani. Pengajian iki napa? Kulak ngilmune kiai, kulak ngilmune kiai, kowe rasah nyangoni.
sing nyangoni panitia ya. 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 Aku urung tahu kok disangoni jamaah, urung tahu. Sing nyangoni mesti pani ya, karo tembunge ngeten enten kirange nyuwun ngapunten. Wis aku nes tekan kono aku iki kan ngomong apa? Nggih. Pengajian nggih. Nek ngaji niki maca Quran. Senajan orang ngerti artine, salah sisan tetep entuk ganjaran. Dadi kowe nek dikandani maca Quran ki nek ora ngerti artine dosa. Kowe nek ora ngerti aja ngandani kowe. Nggih. Nek ngaji niki maca Quran senajan ora ngerti artine, salah sisan tetep entuk ganjaran. Sing ganjar Gusti Allah. Lah nek ngaji wedi salah, lah kapan bener? Lah nek ora ngaji ya saya ora bener ya ri. Nggih? Niku namine ngaji maca Quran ora ngerti artine tetep entuk ganjaran. Niki kudu dadi keyakinane santri, nggih. Nggih? Nggih? Nek bengine iki mboten ngajak ngaji, kiyaine ngajak pengajian. Lah nek pengajian iki napa? Ngrungokke kiai sing maca kitab suci saklimah dawuhe Kanjeng Nabi sing dijak pengajian para santri ben ngerti isine kitab suci, ning ora maca tapi kan ngrungokke. Nek ngaji nika maca, nek pengajian ngrungokake aja ngomong dhewe. Balang serandel sisan kowe. Niki namine baru pengajian. Beda karo ngaji, nek ngaji maca Quran, nek pengajian ngrungokke wong maca Quran utawa dawuhe Kanjeng Nabi. Nek pengajian niku kuping, nek ngaji lambi. Aku rak muni cangkem lambi. Bedane lambi mbek cangkem mumpa to ri, nek lambi iki wike wong, nek cangkem wike wedhus. Dadi kuwi aja sok muni karo kancamu cangkemmu, kuwi marai padu. Pengajian nggih? Niki nata niat. Pengajian nggih? Pengajian nggih? Mulai. Hayya 'alas shalah. Kae wong kupluk ireng kupingmu ngrungokno. Kuwi jenenge adzan. Sampeyan rasa takon sing adzan sapa? Nek krungu adzan dadak takon sing adzan sapa? Nek matuk mbek sing adzan melu jamaah. Ah, nek ora matuk trimo salat nengo. Mah nek carane ngibadah kaya ngono mbok nganti mati tidak masuk jannah. Kena ora matuk mbek sing adzan, tapi masjid aja dadi korban. Kan masjid ora melu apa-apa ya ri. Sing sapa wonge wong lanang wani ninggal jamaah. Ah bakal uripe susah gone golek nap. Kah wong wedok kan melur susah. Ning nek wong lanang sregep jamaah, ah bakal pinaringan ber. Kah apa sing mbok tandur saka jero lemah ditokke Gusti Allah, terus mbok do ning pasar mbok keke nyonyah, mesti nyonyahmu kan bunga. Sebab duwe rupiah. Terus tahun ngarep kan tukul bocah. Kan terus dijak ngibadah ya ri. Mula wong lanang-lanang nek sregep berjamaah, ah insya Allah dibukake berkah saka jero lemah. Ngono lho karepku kuwi. Ah. Adzan tandane arep ana wong
Salat. Mendung tandane arep ana udan. Jago kluruk tandane arep esok. Tintin kuwi mburi ana montor. Kowe rasah noleh montore sapa? Langsung minggir. Nak nolah-nolah kan malah ketabrak. Wong sapi wis diklakson minggir kok. Malah kowe nolah montore sapa? Maaf nggih Bu, maaf, maaf. Maaf, maaf. Wong ra duwe iki aja sok nolah-nolah. Nek wong ra duwe nolah-nolah terus ngrasani. Wong sugih kan ora tau ngrasani wong ra duwe ya ri. Aku dhewe ya gumono. Tapi nek wong ra duwe kok malah gawe WA ngrasani wong sugih ya ri. Kuwi WA apa ya ri? Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki ngaji ki nyecep ngilmune Kiai Duri Asri. Mendung arep ana adzan arep ana wong salat jago kluruk arep esok tindin mburi ana montor. Kesimpulan kula Bu Lurah kalih Pak Camat, sebelum ada kan mesti ada tanda. Pilkada karo pilgub kuwi lho ya ana tandane kok. Pilihan lurah wae ya ana tandane. Lah nek ora ana tandane lah sing arep milih ki sapa? Kan ora ana tandane ya riya. Jenengan wae ngendikan apa pengah? Lah terus tandane pengajian ki apa? Ya Allah. Pengajian seprono seprene kok tandane ora ora ngerti kok ngenengke. Ngenengke kok ora ngerti ki karepmu ki piye? Wong Purwosari. Gandeng ora ngerti terus ngundang kia. Iya mesti tugasnya kon ngekei ngerti. Nek ora iso ngekei ngerti kan mesake santrine ya ri. Terangke mboten? Tandane pengajian terangke mboten? Sedaya niki wurak metu saka ngomah to. Mang niati ngibadah. Sepertiga niat, sepertiga perbuatan, sepertiga tujuan to. Kowe kok pengajian kok niate ndelok aku? Ndelok aku ki anu mbok nggo apa? Wong kaadhe aku wis kaya ngene. Wis ora ana sing apik sithik-sithik ya. Nek aku ki ora perlu mbok delok, tapi mbok rungokke. Ya Allah. Metu saka ngo mah mang niati ngibadah mencintai kitab suci sama mencintai Kanjeng Nabi harapan terakhir nikmati nyawane ambune wangi entuk syafaate Kanjeng Nabi. Dadi nek pengajian ki mencintai kitab suci sama mencintai Kanjeng Nabi, jangan mencintai kiai. Kan salah yori, kan salah yori. Lah gandeng jenengan niate pengaji, yang punya lidah mboten ketung sakli, mah kulo jak moco al-fatih, kah mugo-mugo metu sokongo, mah mbok niate ngiba, dah balik entuk ber, kah didoh ke sokomusi, basok nek yaumul kiyah. Mah sing gelem ngaji masuk jana. Allahumma amin. Nes nek kiai kaya ngene cek ora trima kono golek kiai liyane. Aku ora apa-apa kok. Nah, aku mbok kiai kurang tua kono golek kiai sing luwih tua. Aku ya ora apa-apa.
ila hadratin nabiyil mustofa sayulillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allahu akbar wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwaabu wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Rada banter sithik napa ta. Wa qalul hamdulillahi ladzi sadaqana wa'dahu wa awrasanal arda natabawwa'u minal jannati khaisuna sya'u fanikma ajrul amilin. Wa taral malaikata khafina min khawlil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haq wakilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar wasari'u ila maghfiratim min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard u'iddat lil muttaqin. Allahu akbar rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina ya umma yakumul hisab. Allahu akbar wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allahu akbar alam ahad ilaikum ya bani Adam ala ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa ani butuni a'adha siratum mustaqim. Bareng lambene obah kabeh ih dinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Niki malaikat rakib ngangkat pulpen sing diprok wonten mriki karo sing linggih kursi dicatet ngibadah. Sebab jenengan metu saka ngoh mah kepengin ngerti isine kitab su ci sak klimah dawuh Kanjeng Nabi sing diwaca kia hi jenenge Duri Azhari panitia ngundang wis 6 sasi saiki tekan mriki nggih kula badhe kepengin ngekeki isine ngertekke isine kitab su si dawing Gusti marang Kanjeng Nabi nggih nata para santri sing urip ana dhuwur bumi muga-muga aja lali salat sehari 5 kali nek mati ben diaku umate Kanjeng Nabi. Maksud aku begitu. Iya.
Lan jenengan pirsa napa mboten pir? Sabade kula aturi pir. Sa Quran sing kula waca, nggih. Nggih. Nek jenengan sing rawuh duwe rasa perca, ya kupingmu ngrungo. No Quran ben mlebu jerone dada. Sak wayah-wayah nyawa dipundhut mbek sing maha kuwa. So ben aja mlebu neraka, ben diterke mlebu swarga. Kan Quran kan sing ngeterke ya ri. Iya ya ri. Siji sing kula waca namine surat Az-Zumar, mang tirokke. Surat Az-Zumar, mang tirokke. Kiai kok model ya bunda tak kon nirokke barang yo. Kok ora koyok kiai liyane. Kok dadak kon nirokke karpe apa ya bu? Karpe tak kon nirokke ki ben kelingan. Pengajian kok lambene obah kok nek mangan tok. Ngono kok ya dijak rene ya Allah. Fatihah rak muni, salam ran jawab, selawat ra iso, panganan tek dhisik dhewe. Lah ngono kok kudungan. Aku sebagai kiai kan sedih. Surat Az-Zumar maknane surat berbondong-bondong. Enten napa kula wacake surat Az-Zumar surat berbondong-bondong? Muga-muga wong lanang-lanang nika sok nek jamaah tekane berbondong-bondong. Masjid kok ramene nek poso tok. Bar poso kok jamaahe karek loro. Imame mbek sing ngadzan. Terus wong lanang-lanang kedo setruk apa piye to ri? Sing duren-duren, sing roti-roti, sing biyen-biyen, sing saiki jenengan niki lho nek sregep berjamaah. Gusti Allah ki ora sandadak mbok jaluki, kowe ditarian jaluk apa? Sawali nek kowe ki ora tau jamaah jaluk. Wong antek kiamat ya ora tak kei nyang masjid e ora tau. Muga-muga masjid jamaahe berbondong-bondong. Allahumma amin. Nomor kalih sing kula waca namine surat Ibrahim, ayate 40 karo 41. Niki ndongake sing do ngaji niki, muga-muga pitung keturunan anakmu salat kabeh. Amin. Anakmu salat kabeh. Beh. Ki nek ngrungokke ngaji mbak aku sing genah lho ya. Kula ngomong salat kabeh lho mboten Islam kabeh lho. Nek wong salat mesti Islam, ning nek wong Islam ora mesti salat. Sing akeh kuwi wong Islam ora salat. Umpama katut rene ya ben. Aku karo wong e ya ora wedi. Islam ora salat. Wong jenenge muslim kok ora salat. Mendingan tukijo tapi salat. Kuwi tukijo yang muslim. Jenengmu muslim ning ora salat, ora muslim. Kula dongake pitung keturunan salat. Kabeh nek keturunane Nabi Ibrahim ki cetha dadi nabi maksudnya aku. Ning nek keturunane wong kene ora bakal iso dadi nabi tak dongake salat kabeh. Mbok yo kowe ki sekali-sekali ngundang aku ngono lho ben entuk donga apik. Donga apik wae ora tau entuk kok njaluk apik. Lah tekane apik ki carane ki piye wong ora tau ndonga kok njaluk apik ya riya
Ping tiga sing kula waca surat Ali Imran ajeng nerangke werna papat. Mang tirokke nggih. Idul Fitri bareng. Silaturahmi. Halal bihalal. Bodoh. Lah nek Idul Fitri ki wike sapa? Nek silaturahmi wike sapa? Nek halal bihalal ki wike sapa? Nek bodho ki wike sapa? Kowe ki aja ngawur wae lho. Nek kowe ora ngerti ki ngaji ya ngundang kiai muni ben ngerti cementen jerone a. Ti mesti kan ora gampang diapusi ya ri. Iya ya ri. Sing nomor 4 sing kula waca namine surat Al-Fath. Muga-muga sing ngaji entuk nikmat donya akhirat sebab wedi ninggal salat. Wedi ninggal salat, wedi karo maksiat. Angger kowe wedi ninggal salat wedi karo maksiat ya sok nek dina kiamat entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad yori. Iya yori. Niki namine pertanggungan jawab kiai maca kitab suci ana ngarepe para santri isine artake inger. Ti aja kesusu bali selak arep nonton TV. Petok aku ya ora bendina kok. Sak umur-umurmu ya gek pisan iki kok. Kesusu bali. Mbok mas rasah mangkat bae nak bali. Pun kula tak ulo salam sing jawab sing duwe lambe. Sing randi lambe rasa jawab. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Lan jenengan milih kok agama kok Islam, Nabi kok Muhammad. Sing disenengi ki nabine apa agamane? Agamane apa nabine apa bareng? Bareng ki angel ya Allah. Kowe ki kok mengurip ke orang di pengalaman nganggo seranda nek bareng kan nangil ya ri rumang samu bareng ke gampang bareng ke angel ya Allah sikil lorong laku bareng medun kono ya gejelungup to astagfirullahaladzim. Masak ngombe banyu teh karo aku bareng. Ya lambene kan ora cukup ya ri. Maksude kula nggih santri, nek jenengan duwe agama, kuwi kudu duwe nabi. Nggih? Nek masyarakat duwe pemimpin namine pejabat, RT, RW, lurah, camat, bupati, gubernur niku namine pejabat sing dipimpin ki masyarakat. Nek Kanjeng Nabi duwe umat, wong sing di nabi jenenge umat. Wong sing di pemimpin jenenge masyarakat. Iki mbedake masyarakat mbek umat e yo mesti nek iso kok. Aku yo ora ngenyek lho. Kuya ngomong apa ini nek masyarakat dora ngerti sare ado ninggal so lat mesti kan tukul maksiat nge? Nek tukul maksiat bakal tukul laknat pun tak baleni meneh. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Sing disenengi agamane napa nabine nabine napa agamane terang nori nek aku ngerti ki ora ngundang kowe
ngerti rak ri. Bener badan. Nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam, Nabi ini sapa? Nabi Muhammad. Sing mbok senengi sik sing ndi? Seneng karo sing gawa, akeh seneng karo sing digawa. Wong kudungan rungokno. Kowe iki aja seneng sing digawa, tetapi nyawango sing gawa to. Wong kudungan kok angger digawake wong ditampani. Ya mesti bojone cemburu ya ri. Mesti bojone cemburu ya ri. Nyawango sing gawa akeh sing digawa maksudnya aku. Niku nek dibuka nggen Quran surat Ali Imran. Kul ing kuntum tuhibuna maha fattabi'uni yukhbibkum wallahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Duh para santri bengi iki lunga ngaji diundangke kiai jenenge Duri Azhari jenengan arep tak kei ngerti mbok sewayah-wayah ditakoni kowe iso ngandani ngaji niki kulak ngilmune kiai sitik ning nentremke ati produksi Duri Azhari. Nek kowe lali tuku CD aja mung nyileh terus kondo ilang. Rokok iso tuku kok sidi kok ora gableg. Ngono kok ya nyalane kerasan, ya Allah. Nek jenengan mati Quran ora ninggal, sidi ora ninggal, omah ora ninggal, terus anakmu kan mbok tinggali apa? Utang ngono. Nek jenengan ditakoni agamamu apa? Islam, Nabi ini sapa? Nabi Muhammad. Senengo dhisik karo Kanjeng Nabi Muhammad. Maksudnya aku. Iya. Nek bahasa masyarakat namine seneng. Nek bahasa cah nom namine cinta. Nek bahasa agama namine mahabbah to. Iki senengane arep-arepan tapi maksudnya ra ngerti. Monggo sami makabah datang Kanjeng Rasul. Makabah ki apa to? Wis pokoke makabah ngono wae ditirake lho. Kok pokoke. Kula unggahke sak set nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen mboten dening Nabi Muhammad? Jenengan remen mboten dening Nabi Muhammad? Sing mbok senengi apane? Yo meneng-meneng. Nah, aku ngerti kan ra ngundang kowe ri. Lho. Bener mboten? Jenengan lemriki mergo ora ngerti, kepengin ngerti, yo mesti aku ngandani. Kowe ndi bojo, Pak? Duwe seneng pe bojomu? Seneng. Sing mbok senengi apane? Mbuh lho. Mbuh kok pendak taun metu ndase, ya Allah. Wong lanang kok kaya ngono iki anangan opo? Bu, kowe ndek bojo, Bu? Duwe seneng mbek bojomu? Seneng. Sing mbok seneng apa? Ya nek pas ngekeki dhuwit, kuwi wong nakal to omonge. Kowe aja bengok-bengok kowe. Lah anggar wong lanang ngekek dhuwit mbok seneng ya bojomu cepet mati to gendeng apa kowe? Kowe kan jenenge membunuh pelan-pelan. Iki nek ngombae ora dikucek ora resik. Terangke mboten?
Kula seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad, sing tak senengi papat to. Ah. Wingi mriki Pilgub karo Pil kada bareng nggih. Lah kowe milih bupati seneng ana mbok senengi. Kowe milih Bu Khofifah seneng ya mesti ana sing mbok senengi. Lah kowe duwe Nabi Muhammad seneng kok sing mbok senengi kok ora ngerti kowe kok muni seneng. Terus karemu ki piye? Ri kowe disangoni kok malah nyengeni to ri. Aku kira nyengeni genahke ya Allah. Diterangke mboten? Terangke mboten? Kula seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad sing disenengi papat to. Ah. Siji akan memberi syafaat. Akan memberi syafaat 99,9. Wong ki seneng nek dikeki, sing muni ora seneng rene tak ndelok wonge ambek aku tuwa ndi. Melarat sombong. Ora ndek mobil kok gawe garasi. Lah muni arep disewake. Oh, wonge curiga ngene mbok colong. Berarti kula seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad karena akan memberi syafaat kepada para umat yang mendirikan sholat, bukan yang membaca sholawat. Soalnya aku krungu wong nerangke barang siapa membaca sholawat diberi syafaat sholat. Nek sholat mesti maca sholawat, ning nek maca sholawat uru mesti sholat. Mesti kandhane kok angel men. Nek kiai ki mesti santri, ning nek santri ya uru mesti kiai. Nek wong sholat mesti maca sholawat, tapi nek wong maca sholawat kan uru mesti sholat. Nek wudu mesti raup, ning nek raup uru mesti wudu, tapi telese kan padha. Ya kowe aja mung butuh teles tok. Wong lanang kok butuhe teles tok. Pripun saged nampa mboten? Ping pindho kula seneng Kanjeng Nabi karena punya mukjizat namanya kitab suci paringane Gusti paringke Kanjeng Nabi nggih nata para santri sing urip ana dhuwur bumi aja nganti kowe mencu ri ngapu si korupsi kuwi larangane Kanjeng Nabi. Nek kowe ndek Nabi jangan begitu maksudnya aku. Rungokno ya. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan durung mesti salat. Dadi nek kowe salat aja wedi nek ora mangan. Sing wedi ora mangan ki wong sing ora salat terus nyolong. Wong nyolong kae kan wedine ora mangan ya ri. Mula kowe nek salat aja nyolong. Siji kula seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad karena memberi sapa. Loro punya mukji. Ping tiga asmane jejer sing gelar jagat dadi kalimat syahadat diwaca nalika salat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Salat ki ngerti ben masuk jerone ati kok muni seprono sprene ora ngerti artine kon ngaji malah moh kiyane wis tuwa e pangan apane lho. Mau ngamu ya ora enak to nek caramu ngono. Ping papat kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad sekolah tekan langit namine Isra Mi'raj. Niki namine mahkabah dateng Kanjeng Nabi. Satu memberi sapa. Dua punya mukji. Zat telu asmane jejer sing gelar jagat diwaca nalika lat limaca mesti pas ata kiat ora diarani salat nek ora ata
takiat. Ora diarani takiat nek ora maca syahadat, ora maca shalawat, ora nyebut asane Nabi Ibrahim. Kowe yo wis tau ngrungokke Bu pengajian ngono kuwi. Ya urung ya akeh kiai tapi nerangke ra ngono. Ya jenenge kiai padha tapi carane kan beda. Nek padha ya ora usah ngundang ya Ri. Kula tak takon nggih Bu. Gula pasir rupane napa? Rinso? Gamping? Uyah? Ya putih padha tapi rasane kan beda. Ya jenenge kiai padha tapi carane kan beda. Aku kan duwe cara dhewe ya Ri. Mau ora ngerti dadi ngerti, temancem jerone ati, gawanen tumekaning pati. Seneng mbek Kanjeng Nabi Muhammad siji arep maringi sapa. At loro kagungan mukji. Zat telu asmane jejer sing gelar jah. Gat warofa nalaka dikrok. Quran ana apa ora? Ana kowe nek maca mung entuk bantere tok artine ra ngerti kok. Kandhane kok malah muni-muni. Tempat sekolah tekan langit namine Isra Mi'raj. Niki nerangke Kanjeng Nabi Muhammad dicintai para umat sak jagat ila yaumul kiamah. Allahumma wis tak uluk salam meneh. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Laleh mundokok ngendi? Ayo kowe jawab apa sak kulinamu ya. Kowe jawab meja ya karepmu, jawab lemari ya karepmu, jawab bufet ya karepmu, terus kulinamu ki leh mundokok ki ngendi? Alah mboh ri. Terbang tutuk lambe obah sing iso nirokke sing ora iso meneng rasah ngenyek ya. Ya. Areng kuwi ireng. Dudu areng nek ora ireng ning ora sembarang ireng kuwi areng. Dadi kuwi nek ngerti kiai seragame ireng. Aja mbok unekke kiai kaya areng. Kowe nek ndodong kok irian ireng aja mbok unekke kaya areng kaya mesti pating penteleng to. Nek sing dunekke ngono aku sabar, aku kan wis tuwa. Nesu kan wis ora pantes ya Ri. Yo Al-Qur'an Qadim wa yuminul ya tanpa ditulis bisa dibaca iku wajangan guru was kita tentan cepake ing jero dodo tentan cepake ing jero dodo. Yo selawat rin bareng ya Rasulullah
Aja mung apik suarane, rancak reganane, tapi maksude ora ngerti. Nek dawuhe Gus Dur nek ndokok Quran kuwi kon nancepke jerone dada, aja mbok ndokok meja. Lah terus meja kok mbok gawe Quran ki hasile meja apa? Hasile Quran ki apa? Lah ngene ri ya kowe ngomong pupung kowe rene. Lah supaya Quran temancep jerone dodo ki dalane ki metu ngendi? Ngono ri ya kowe ngomong. Ngomong ri supaya Quran temancep jerone dodo dalane tiga. Jenengan kula aturi pirsa sementara ngrungok no aja ngomong karo kanca aku ki ora lila ya Allah. Satu lewat mata namanya membaca bareng barang siapa membaca mesti melihat, barang siapa melihat mesti mengingat. Besok diake rat diangkat derajat selalu diberi nikmat tanpa cucur keringat karena mendirikan sholat setiap saat mesti kan dia kan barang siapa tetap berangkat besok diberi nikmat tanpa pakai cucur keringat wacanan surah Yasin salamung taulam mirobirofi mendapat nikmat setiap saat tanpa cucur keringat sebab dulu pernah tidak pernah meninggalkan sholat wipi wales sesing gelar jagat marang para umat sing derek kanjeng Nabi
nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti, nek kiai mesti santri, ning mesti, nek wong salat mesti urung, nek wong urung mesti salat, sing akeh ki wong urip ora salat. Wis ben aku nek ngomong ngene iki ra wedi mbek wong. Apa wonge ana yo ben. Kuwi ya tetep ngono. Saya karepe ra kroso ya karepe. Nek ana jagunge mesti ana janggele. Senajan kowe ora weruh janggele, ning nek weruh jagunge kowe kudu yakin nek ana janggele. Ning nek ana janggele urung mesti ana jagunge. Mula nek wong salat ki mesti urip, ning nek wong urip urung mesti salat. Lah urip ki janggele, salat ki jagunge. Ora salat kok sombong. Tak kon mateni sisan. Nek wong salat mesti maca shalawat, ning nek wong maca shalawat durung mesti. Lah mula shalawat niki dibagi loro, ana shalawat masyarakat, ana shalawat syariat. Kowe ya wis tau krungu, Bu, kiai nerangke ngono kuwi. Ya urung ya gek pisan niki kiyaine kok Semarang wis tuwa. Tapi omongane iki cek cetha. Wong untune wae ya cek genep kok lho. Kowe aja mrentek-mrentek lho ya. Terus ngomong meneh ta kuwi palsu apa ora ngono ta? Oh, omonganmu ta. Kok kowe terus rega pira? Lah kapan rampunge? Ya Allah. Nek wong salat mesti maca shalawat. Ning nek wong maca shalawat durung mesti ana shalawat masyarakat, ana shalawat syariah. Gula pasir rupane napa? Rinso? Gamping? Uyah? Ya putih padha kanggone beda to. Ah. Pulane won? Duit. Rong pulane won? Duit. Eketane won biru? Duit. Atusane won abang? Duit. Ya jenenge duit padha, tapi regane kan beda ya Ri. SD sekolah, SMP sekolah, SMA ya jenenge sekolah padha, tapi kan tingkatane kan beda. Grusi demi kempo kene rumbar kok besar mengko.
jelas tak seleh ke muni alkam innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Petuk Pak Kiai, assalamualaikum. Ditake utang insya Allah. Terus sampean nek muni salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Terus tanggamu marah takon, ngomong ngono ki jenenge ngomong apa, tanggone ki apa, le nganggoke ya apa, terus nek lambemu ngomong ngono ki maksude ki apa, ngono lek mun nerangke piye. Kuwi aja guyon lho. Berarti sampean muni kan ora ngerti, buktine dikanone ra iso ngandani. Weh. Lah gandeng jenengan lunga ngah. Si ngarep tak kandani, kok nek ditakoni kowe sing ngandani genti maksudnya aku. Yo. Yo pisan meneh ben mlebu jero nanti terbang tutuk lambe obah. Salatullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ala Toha. Ki wong lanang kok meneng ae terus piye? Lah nek wong lanang meneng ae terus wong wedok ki piye? Ya. Atas kok. Saiki wong lanang tok kupuan tok ayo. Bareng salatullah. Rasulillah. Sing ramune aku ora tanggung jawab lho ya. Yes ben aku yo saene wong kudu kongkon mongko. Entek-entekane salawat kan namene Ala Yasin Habibillah to. Yo sing kari dhewe lho. Ala Yasin Habibillah. Medun alon-alon. Ala Yasin Habibillah. Medun meneh alon-alon. Ala Yasin. Niki namine sholawat makabah, manggone nggon lidah, ling gunake sak wayah-wayah iso disambi umbah-umbah karo nginurokke bocah sok netwa ben sregep ngibadah wong tuane ben bungah ya ri. Iya ya ri. Berarti mulai sesuk sampean nek arep nurokke bocah wacana sholawat makabah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabb ya Rabbi salim terbang tutuk lambe obah. Allahumma salli ala Muhammad.
Rabbi salli alaihi wa sallim. Pisan meneh. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rab. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Niki wau namine sholawat ibadah. Nek mau makabah saiki ibadah. Kanggone nggih pujian nek arep sholat. Perlune nggo ngenteni imam mbok menawa tekane telat. Karo ngenteni kancaku cek sholat sunat. Aku tak pujian maca sholawat. Nek kowe ora seneng ora usah ngajak debat. Agama ki ora nggo debat-debatan ya. Nek kowe ora seneng ora usah nglarang. Tapi tetap sholat kene ya, ya. Kok nak ngelarang kok geger sengeni RT ini ya, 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 ya. Kui kan nek wong lanang ri, aku wong wedok, aku kan raneng masjid. Terus nek aku arep maca ngono ki, nek pas apa ngono ri ya kowe omong. Sing mbok kandhane aja bolo mutrok, mbok yo ngelingi tori kowe iki metune kok ngene boloku. Nek ora ana boloku, kowe kan yo ora metu tori. Boloku maknane wak ibuku. Kowe kan rombonganmu to. Jeng-jeng jenengan salat subuh mboten? Pasang mekena mboten? Lambak sekali-sekali ketika pasang mekena karo maca selawat mesti malaikat rokep kan pangkling. Duh, dengaren lambene obah. Niku namine selawat ibadah. Yo selawat naria, Allahumma terbang tutuk lambe obah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tan khalul Salih salatan kami latan wa salim salaman ta'aman ala sayyidina Muhammadin illadhi tan kalul bil uqadu wa tang warijul bil kurabu wa tuqadda bil hawaidu wa tunalul bil raghaibu wa husnul khawatimi wa yastaghfal ghamamu bi wajhil karim wa ala ali wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi siji loro telu wau namine sholawat makabah dibaca di luar sholat yang membaca orang yang sudah sholat itu disebut sholawat masyarakat dibaca di luar.
luar salat. Tapi nek sampean salat sing diwaca dudu selawat kuwi maksudnya aku. Yo. Sing diwaca mesti nganggo ali karo sayi. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sing nganggo ali karo sayyidi. Nah, nek nglakoni salat dibaca ketika at-tahiyat. Terus nek maksudte kowe kok muni ngono ki, maksudmu ngomong ngono ki apa? Ya mbar yang kiyaine ya le nerangke ngono tok kok ri ora maksude apa kok ya pokoke kon maca ngono. Ya ngene ri pupung kowe rene kowe nerangke maksude ki apa ngono ri kowe omong ki wis jam 11 lho ri. Ki adem lho ri. Niki namine sholawat sare. Ad dibaca ketika sholat ben dicatet moloke. Kacuk nek dina kiamat dadi disebab jenengan diparingi syafaat. Ali niki manane penderek, mboten Ali Muhammad Ali tukang tinju. Berarti jenengan nek sholat muni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ben diaku umate Kanjeng Nabi Muhammad dicatet karo mala eka cone dina kiamat diaturke Kanjeng Nabi Muhammad terus dikei syafaat. Kula Bu rungokno omongane Kiai Pak Semarang kuwi sholatu wa salamu wa ki sholawat masyarakat dibaca di luar sholat sing nganggo ahli karo sayyidina nek lakoni sholat disebut sholawat syariat. Nek perkara muni ngono awake dhewe iki wis muni biyen-biyen, tapi nek perkara ngerti yo agek saiki wong le ngundang yo agek saiki yo wong liyane wis ngundang tapi kene agek ngundang pisan iki besok kondo mbek lurae kon ngundang. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula leh jenengan manut jan iki dirembuk. Aja guyon lho aku wis tuwa lho ya. Kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula leh jenengan manut jam wong iki wis jam salat. Apa salah aku takon ngono? Aku kan ngajak musyawarah to. Nek tekan jam kon tekan jam piro? Ngomong kowe iki ngomong. Wis ngene weri sak kesele cangkemmu wae. Pon klo tak nerangke warna papat nggih. Mang terokke Idul Fitri bareng. Silaturahmi. Halal bihalal. Bodoh. Nek Idul Fitri niku syariat ketemune karo salat, namine salat Idul Fitri. Mula nek Idul Fitri mesti silaturahmi, ning nek wong silaturahmi urung mesti Idul Fitri. Lah muga-muga jenengan yo Idul Fitri, yo silaturahmi, yo halal bi halal. Kurang rembuk bodoh, aku bodoh ku rapat tak mudeng. Nggih. Nek Idul Fitri niku syariat ketemune karo salat, salat Idul Fitri. Nek bab kuwi ngono aku wis ngerti ri. Tapi aku kok krungu ngene iki ri, jare nek Idul Fitri iki kembali bersih iki maksude piye to ri? Mbok nene pupung kowe rene ngomong wis ben ri adem-adem sithik ra apa-apa. Fitri nek muni emas murni,
nek muni STTB asli, nek muni spare part orisinil, gitu? Nek muni emas murni, STTB asli, spare part orisinil. Nek nyowo ki Fitri, Fitri ki gawean bayi, saka ngarsane Gusti. Aja mbok owahi, nek mbok owahi kowe kena bilahi. Lah terus Fitrine bayi ki kaya apa to, Ri? Sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kan kemringet, jenenge kan babaran. Masa kowe ngetokke ra mudeng? Sing nangis sapa? Bayine. Sing guyu sapa? Bapakne. Sing kemringet sapa? Lah kene ngerti. Nangis niki namine gawan bayi, maksudnya aku. Bayi anake wong sugih nangis, bayi anake wong pangkat nangis, bayi anak kiai nangis, bayi anak gali nangis, bayi urung kecekel pakne nangis. Wong pakne cek golek RT-ne kok. Nangis niki namine gawan bayi, basa syariate fitrah menungso. Nah, nangis tanda keturunan nabi, maksudnya aku. Iya. Loro nggen agama Islam mboten enten tembung dosa warisan. Bayi yang baru lahir itu bersih, belum punya dosa. Bayi anak kiai resik, bayi anak menteri agama resik, bayi anak menteri dalam negeri resik, bayi rung kecekel pakne cek golek RT-ne resik, sing letek bapakne. Bayi niki tetep resik. Ya Allah. Bocah ora apa-apa kok dilok-ilokke. Kowe ra ono pakne bu jijiki, kowe ora ngerti kok ngarani. Menyakitkan hati wujudnya. Orang ngerti-ngerti kok ngarani, ngarani kok tak ngerti. Aku rawani ngarani kok. Aku malah ngarani. Kabeh bayi niku resik maknane tidak punya dosa. Mula nek Idul Fitri maknane bali ora duwe dosa. Nek menungso karo menungso jenenge salah. Nek menungso karo sing Maha Kuasa jenenge dosa. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar. Dadi nek kowe ora mbayar PBB iki jenenge melanggar. Kowe mbayar lalu lintas, melanggar lalu lintas iki jenenge melanggar. Nek menungso karo menungso jenenge salah. Nek menungso karo sing Maha Kuasa jenenge dosa. Bedake tembung kok ra iso. Ya marlai urung undang kowe oleh. Nek aku iso kan ra ngundang kowe. Nek resike klambi pirantine rinso, resike piring pirantine abu goso, resike jubin pirantine dipel. Terus resike dosamu karo Gusti Allah ki pirantine ngresiki ki apa? Santri telatah. Santri telatah. Telatah santri. Telatah Kecamatan Purwosari. Urai wanita. Ayo ngomong, aja nyawang aku tok. Alat pembersih dosa itu lima. Kowe nglakone amben dina kok ora ngerti karepe to. Alat pembersih lima diterangke mboten? Alat pembersih dosa harian namine salat. Alat pembersih dosa mingguan namine jumatan. Alat pembersih dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Alat pembersih dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Alat pembersih dosa setiap saat, rasa ngetok keragat, tidak perlu cucur keringat,
istighfar to. Yo bareng rebana tutuk lambe ubah kabeh aja ngrokok to, ayo bareng. Bal bul karuang tak anjane. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafian wa wafiqni amalan salih. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Salawat ya Rasulullah, salamun alaik, salamun alaik ya Rafi'al Shani wa Taraji At-Fatayyaki Rahtal Alami ya Uhayyal Jodhi wal Karami. Siksa nek kowe percaya sesuk melu wae, kowe ora percaya ora apa-apa, lurae padha, cuma nek kowe mati nyang neraka aku ning swarga. Sebab kowe mung mangan segor atau mangan donga. Terus tanggamu mene ngemis ben nang neraka ning kono ya akeh kancane. Aja mbok bantah, rungokno wae kowe tekono. Penjarake akeh kancane kowe kok ra rono to Bu ngono tekono. Mulyane raga sebab bondo, mulyane nyawa sebab donga. Senajan jenengan ora ndi bondo, dinyek mbek tangga, aja keloro-loro, tapi kan cek ndi donga. Timbang wong sugih ra salat. Raisin. Wong sugih ra salat tok mati jaluke donga. Kon kuwi ana wong sugih mati ra salat. Jaluke donga sing jaluke bojone liwat RT-ne. Liwat lurahe rawane liwat RT-ne. Derek-derek menawa jenazah sampun badhe bidal saking omah menuju alam barzah, nek enten lupute mang paringi pangapura, mang dongake lepas separane jembar kubure ngoten ta? Sumlarat-marat sing layat sing do salat muni ngene, sugih wae ra tau ngekeki yo. Malah mati njaluk wong ra duwe. Wis kuburan kon gaweke, mangkat kon ngeterke. Donga cek njaluk. Petuk ra tau takon. Wong sugih kok njaluk berase raskin wong ra duwe. Apa kene ya ana ta ri yembo? Ya kudune wong sugih ya ngekei wong ra duwe. Wong kuwi sugih netral. Jare pe padha-padha warga. Nek tekan kuburan sing ngitek-itek ya wong ra duwe meneh. Ki kapokmu kapan? Ayo muni ora tak tatane wong ayo. Ayo. Payune rupiah ki ana dhuwur lemah, tapi payune Al-Fatihah ki nek sono alam barzah. Lah sing ngaji kula tekan jam 11 prapat iki, muga-muga kowe ya ndek rupiah ya ndek Al-Fatihah. Sugih rung mesti nek kaya iya iya.
gula pasir sak kuintal, dijoli pasir sak kuintal. Karo sampean duwe pasir sak kuintal, dijoli gula pasir sak kuintal, pilih pundi? Mikir ngene wae ra iso pengen nyalon lurah, ya Allah. Lurah ki mikir adidi barang ya. Nek cara kula nggih, Bu, luwih becik aku duwe pasir sekwintal, sok mben entuk ijol gula pasir. Timbang saiki duwe gula pasir, sok mben entuk ijol pasir. Maknane napa? Wong sugih sing ora salat kuwi saiki agek ngrasake legi kaya gula pasir, tapi sok nikmate entuk ijol pasir. Kuwi sing uripe rekoso tapi salat kuwi kaya ngrasake pasir ngeres, tapi sok ben entuk ijol gula pasir. Alah, pancen kiai iki tukang ngeyem-yeme lho. Ayem ya karepmu. Ora ayem ya karepmu. Aku rene kan kon nerangke to. Iya ta. Iya ta. Iya ta. Muga-muga njenengan ya nduwe rupiah, ya nduwe Al-Fatihah. Allahumma. Ayo padha ngaji saurunge ketekanan pati. Aja bareng mati ngundang ngaji pitung bengi. Ya kowe umpama ngundang aku ya tetep tak tekani, sangu ya tetep tak tampani, tapi kowe tetep digebuki. Kowe kan telompok tabat yada abila habi watab. Ayo padha salat saurunge dadi mayat, aja dadi mayat tage disolati. Kuwi jenenge jenazah ngerjani tamir. Para seratore ini kok ndang wis anyep gawa rene. Terus takmire mengambil kebijakan, wis timbangane geger mbek tangga disolatke wae lah. Narah disolatke ndak dadi swara ora penak. Rasa mikir dosa karo ora urusan ning mau ngobengi ngundang tahlil tekanono berkat tetep gawa balik. Wong kowe wis muni kul wawahu akad balik kudu gawa berkat. Lah perkara dinene ning kono digebuki ya wis urusan ning kono. Nggih lah. Lho, wong ki gampang tapi aja gampang ge ya. Ya. Ayo padha salat saurunge dadi mayat, ayo padha ngaji saurunge ketekanan pating, ayo ngibadah saurunge dadi jenazah. Maksudnya aku ya ya maaf Bu nggih, maaf Pak nggih, jenengan ngaji ku kalih kula pun meh karo tengah jam. Rumangsa seneng apa susah? Rumangsa entuk apa kelangan? Lah kok ora tau ngundang? Yo terbang tutuk lambe ubah. Ngrungokke agek nirokke. Uripe anyem. Rumangsa aman dununge rasa kondo yen iman. Sabar nari najan pas-pasan kabeh tinandir saka ing pengiran kabeh tinandir saka ing pengiran bareng urip ayem uripe ayem rumangsa aman rumangsa aman dunungi rasa tanda yang iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh
Kenapa Gus Dur ngajak santrine kok ngajak uripe ayem, kok mboten ngajak uripe seneng? Ndak Gus Dur nate muni uripe seneng. Gus Dur mboten ngajak uripe seneng, ngajak uripe ayem. Lah terus bedane ayem ambek seneng ki apa? Wong telah Gus Dur mboten ngajak umate uripe seneng, ning ngajak uripe ayem. Maksude ayem ki apa? Ala mboh ri aku dhewe yo ora ngerti nek. Kowe ngerti ya diterangke, nek ora ya mulih apa piye. Terangke mboten? Nek ayem niku sifat akhirat, soalnya nglakoni salat. Nek seneng ki sifat donya, soalnya sing marai seneng kan duit, sing muni ora rene tak ndelok lambene. Tapi duit ki urung mesti marai ayem, maksudnya aku. Iya. Berarti Gus Dur ngajak uripe ayem, kuwi wong iman. Wong iman bakale aman soale iman. Nih saiki ngrembug salah, kalah bi halal. Nek ana kalah bi halal kok tidak ngrembug salah, kuwi salah. Nek ana salah kok ora dirembug salah. Menurut ilmu salah dibagi telu. Ana salah nggawa musibah, ana salah nggawa susah, ana salah nggawa berkah, tergantung carane ngolah. Wedok ora iso olah-olah terus wong wedok apa? Mosok wong wedok ora iso ngolah. Terus wong wedok apa kuwi? Wong wedok ora iso ngolah. Wedok apa kuwi? Tempe asale napa, Bu? Cambah. Tempe asale dele, tahu asale podo, tapi rasane kan beda, kan tergantung sing ngolah, maksudnya aku. Berbegita begitu aja. Telo iso dadi tape, iso dadi kripik, kan tergantung sing ngolah pokok. Ana salah nggawa berkah, ana salah nggawa musibah, ana salah nggawa susah. Diterangke siji-siji mboten? Nek salah nggawa musibah kaya apa? Wonge salah, ning orang ngrumangsani salah, disalahke malah marah. Enten mboten? Akeh. Wong utang kok ditagih kok nesu. Ngaruh tonggo ra percaya omah yo urung tak dole tek ditrong juta tek ngeyel lo. Niki wong salah tapi disalahke malah marah, yo kena musibah to. Ngaku Islam mboten salat niku jane salah lho. Ngaku Islam ning ora salat jane salah. Tapi dielingke kiai yo muni Gusti Allah sing gawe meneng kok. Kiai nyangkem lho. Iki wong apa ya Allah. Pindah nggon kuwi nek ora nganggo surat pindah jane salah. Deleng RT-ne ya muni kok RT rong dino anyarane nyangkem lho. Niki wong salah ning ora ngrumangsani sah. Lah ya tinggal tunggu musibah tergantung Gusti Allah. Lah wong kene aja nganti kena musi. Bah diklumpuk ke bulurah dijak ngaku salah. Wong kene ben aja kena musibah sebab wis ngaku salah. Kudung rapet, salat ajek, duwe utang mumpet kuwi jane yo salah.
Wis tak blejeti kowe ya. Wis ben kowe ngrungokke karepmu ora karepmu. Kudung rabab, salat ajek, duwe utang mumpet-mumpet mbek suami. Iki nek nageh aja weruh bojoku, engko ndak marahi geger. Iki wong lanang rak melu-melu gelang 20 gram iki ya. Iki urusan kewanitaan, ngerti ra? Ngerti ra? Ngerti ra? Nek menawa kowe nageh pas bojoku ning omah, kowe aja nageh nyuroi ngono ya. Iki padha weduke, iki jenenge kompromi goroh ya. Kaya ngono ki ya mbok terus-terus ke ya. Halal bihalal niki ngendeke salah napa neruske salah? Memberhentikan salah itu berkah, meneruskan salah kan musibah to. Dirungokke mboten niki. Kula tak takon nggih Bu, jawab apa anane? Wong wedok niki yen dipek napa ngepek? Wong lanang meneng. Dipek napa ngepek? Ditakokke napa nakokke? Dilamar napa nglamar? Ditukoni napa nukoni? Dijak napa ngejak? Lah kok nanggung utang weh. Kuwi jenenge wong wedok selingkuh. Selingkuh. Mongko lengko balik ngaji kowe ngomong mbek bojomu. Pak, wis arep mbok kapake aku gelem paten ana sisan aku. Gelem mulai sesuk utangku bayarin. Arisan sakmene karo ngarepan sakmene karo warung sak. Soale apa aku ki bar ngaji ketemu yai jenenge Duryasari. Nek wong wedok ndek utang kowe kon kondo mbek bojone. Lah bingi-bingi aku kira kondo, Pak. Wis aku mbok kapak-kapake gelem wis to. Sing penting utangku bayaren. Sing duren-duren, sing roti-roti, sing biyen-biyen, sing saiki, saiki ini namanya salah membawa berkah soale gelem ngaku salah. Salah nggawa susah wonge salah, orang ngrumangsani salah, kebacut dadi jenazah, ya kowe ning kuburan susah, wacanen surat Yasin ayat 54. Fal yauma la tudlamu nafsum sai'a wa la tudzauna illa ma kuntum ta'malun. Mbok menawa ana wong duwe utang gebacut dadi jenazah urung iso nglakoni sok mben apike dipotong dikekke sing disalahi. Timbangane kokean potongan rampung no saiki ya. Ya. Sing duren, duren, sing roti, roti, sing biyen, biyen, sing saiki, saiki sithik nyecep ngilmune Kiai Duri Azhari. Dinteni ngantek setengah rolas geni. Adem-adem tak lakoni. Muga-muga entuk sapaate Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Terbang duduk bareng. Maulaya salim. Salim daiman abada. Alal habibi ka khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli min al ahwali muqtahim habibil mustafa balil maqasid nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa.
Dadi sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok kuwi berlaku sapa wae. Sapa wae, apa wong tuwa apa wong enom, apa meneh aku ya. Lah aku wong tuwa aku kan wis kesel. Dadi nek aku wis kesel ki aja mbok peksa. Kowe santri kok meksa kiai to? Aku kan wis kesel. Aja mbok peksa. Nek kurang matur bulurah. Sok taun ngarep daftarno tapi le daftar kawit saiki. Engko nek liya dina wis ora uman ya. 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 Wong iki taun urung bodho le daftarke wong iki wis akeh. Tahun 2019 niki lho burung pletrek. Wong sing daftar iki wis 6. Lah kene nek niat le daftarke saiki engko tanggale dirembuk. Kowe kandha mbek lurahmu ya. Nek pancen seneng kowe daftar, ora seneng aku ora apa-apa liyane yo cek akeh sing seneng kok wae. Jenengan njaluk donga apa napa donga elek? Donga apa kelakuane mulai padha ae. Wong urip kuwi ndek nangis loro, ndek guyu siji, dititeni to. Ah. Sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kembringet jenenge babaran. Sing nangis sapa? Bayine. Sing guyu sapa? Bapakne. Sing kembringet sapa? Ae wong lanang-lanang rungono ae. Metu meneh lanang, eh leh leh. Kene wae kembringete urung bar kok malah. Lanang. Sing teko nangis, sing ditekani nangis, somben jenenge kepaten. Urip ramdem. Sing teko guyu, sing tekani guyu, ora ketung sithik ninggali sangu, jenenge dadi nganten. Nang kampung kok sampe naik dhewe. Jak tilik bayi kon nggo gula mah, jare bayine runtuyan ngombe. Panjat yo ora ngeplungi jare wong mati ora butuh duit. Dikae undangan yo ora nyumbang jare peh mung mohon doa restu. Tapi prasmanan tak peh men. Jumatan yo ora tau ngeplungi jare lali. Wong lali yo pendak jemuah. Terus wiridane dawa wafil akhirati. Sana malaikat roke bingung to ora tak tulis dikongkon. Tak tulis ra tau ngebungi. SMS aku ya ora tak jawab to. Maksude kula nek jenengan rezekine pengen berkah jangan lupa bersedekah walaupun setiap hari Jumat to kok. Wong lanang aku ya gumun no. Seminggu orang rokok tapi kecut. Tapi patang tahun orang aku sedekah kok ya tenang lho. Nyawane kok ya kerasan ya. Mbok sekali-sekali seminggu orang rokok tapi duit lebok ke masjid ngono piye jajal. Muga-muga bar ngaji suka bersedekah rezekine biar tambah biar dicintai tetangga sebelah usianya biar berkah toko ah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahikam dan syakirin. Alhamdulillahikam dan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannatat darussalam. Rabbin ali muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah